katon pacaring turnamen begono dasar mangsa ketiga hima anaweng Sreti maning pasirakan kusana suta maneka sepados peteng jana nyang pandhenteng sarwa rokna Renggeng anek Narawata Prabanya sumirat penyaring kejaliweran lur kadek sisir ing langit Sranganing wong kang rukun betah lopo cebak guling keling masalah saat niko suara rak Doko Pitono Rahayu Sagung Gunadi Rahayu Sagung Dawono Narbuka waraning kondo sinartang pangesti luhuring kagungan pangesti kuntaraning bebrayan namiwiti lakon sarate kapiji saking Serat Mahabharata
dalam minangka dutaning Gusti anyolahake wayang. Wayang minangka wayanganing urip ala becik bener luput padhang lawan peteng. Kang yektine gegambarane menungsa urip ing alam donya iku mung loro. Bungah susah padhang peteng ala lawan becik. Sing becik tumulaga sing ala sing kirana sapa kang disiki ing kono wahyu kamulyane bakal sirna. Sing ana wayang kukut mlebu kokak kang berbeda kaya menungsa mung bedane yen wayang kukut mlebu kokak sesuk bisa dianggo maneh nanging yen menungsa mlebu kokak yebi bakal antuk pengadilan saka Gusti kang murbeng dumadi munduh weng pakarti. Weteng dongeng yen kono sejatine menungsa bakal ngerti lan weruh yen to bojo ayu derajat pangkat bondo donya ora aji. Kang aji mengamal soleh budi pakerti kang murakabi mring sesami. Marma menungsa aja kumalungkung gumendhung ngaji pumpung. Nenggih negari pundi menika ingkang minangka perwataning kandha negari satunggal garepe nama sedasa. Muhung ing negara Adina Gajah Uya Liman Benawi ya ing Kuru Janggala. Pantes yen to praja Adina kinarya perwaning carita karana dumadi saking putu ingkang bebanjaran. Senawa sengapaning Pulo Benawi tinampi ombak ing samudra Girmaya ingkang langkung datan papagut. Pegating paningal kapantep uruting Cakrawala. Wanah-wanah cakri ing dhisik saweneh tinebing jurang terung sela karang tinebung susing peksilawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar kabekaning pasir gumelar ginaris pinggir tanem tuluh ingkang angrem buyung. Loro-loro karang kitri weweroraning klapa pratandha bumi subur pasinten mawur. Sadengah kang tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan ngrangsang langit linggak-linggok lampahing ingkang mijil saking sendang-sendang ingkang wening kertani. Kinara propalane tinampi waduk dinendung-dendung kinara ngeleni sawah yang pategalaning Narakisma.
wekel panguleng tetanen bekasan tanana bumi satengkang ingkang selo sadaya tinangguran tanang tuwuh ingkang ora kapipandya Bathari Sri Aglar gumelar Yayah Rukmi Sari ingkang pinangku ing Pratiwi pateganipun mangku-mangku wit-witane para kapendhem para kasimpar para gumandhul ing Palawija sinawi ketukulan jejampi kang warni-warni temah agawe kasarasaning diri sinten to jejuluk ing rata ingkang mengkoni bumi Hastina tetelo semua pilaning dewi-dewi nenggih ingkang jejuluk Sang Maha Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Prabu Jakapitana ya Prabu Tripamangsa, Prabu Gendari Suta, ya Sang Prabu Dresta Rastratmaja. Nuju sajika Sang Nata Miya Siniwaka ing Stinggil Binaturata lampak dodot lenggaing kursi gading kang pinalipit ing kencana lemek dapet ramadhani sinebarang kang sari-sari kinanda wedalesah jebat kasturi binarep pekara bedhaya srimpi byada kang samya manggung ketanggung saka kaloro-loro ingkang sampun nempel upacara banyak dalang harga walika sawenggaling dipanggo kang sarwa sesutya kinebutan laring manyura kongas ngambar gandaning Sang Prabu ngantos dunuging pangoraan sinten ingkang kepareng nenggah gajar lawan Sang Nata Yekti Parampara Hastina Dahyang Drona ya Resi Kumbayana ya Sang Bharatwaja Suta ya Sang Wijawara sumambung ingkang mencorong tejane sasatra dene lintang panjenengan renggih kadang werda Narendra nganggo Sang Karna Basusena tanpa taring dangu kesalurawing teng raga Mandura Prabu Baladewa ya kusuma wali kita ya Wasi Jaladara ya Sang Halayuda ya Sang Anampa Krasana dene kang lenggah mari kru mungkelin kon Jematara wadanane Patih Negari Hastina Rekyan Patih Harya Sangguni ya Sang Harya Suman ya Sang Trigantapati ya Sang Gendara Desa dene kang kepareng wingking teng rayi Satring Tirta tinalang Raden Kartomarma kang tansah ngempungake jangga iring-iring karna Pekambar hambalat bareng ento dumugi sandawining tlatah krambat kadesekan Sang Mara Sega kaya ndaya-ndayana pancak sujining alun-alun parantining pasewakan Digen Remanem tanana kang sami nyabawa jrih namung tumampi dukane Sang Nata sawetawis dangu Sang Nata dereng gawas pangandikane teka kowe mangkura pangudas maraning driya ingkang dereng gawas sewisan laksitaning Jang Mahatama ambek
Rara Sriwiris kang tinggal gugo prayoga orang tansah rinuling sunah semu harum tanggap ning wajah mermaning para satya kang kodang bekutami dengan guna sarjunengra dengan ikya sesasami ucai kumuni yang ono satrio aku mangkono Sri Narendra langkah dan para kanto pinalipet hing kencana
pinadit ing Nawaratna lama patut pramadani si na paran sari sari Kinangga wekdal ing jebat kasturi raras kang alangga nang dampar kencana sumorot prapanya lor kathara wera kumelar angebaki kang samya sumewa tinoan kati samudra pasang kang samya prapsila nganti cilengkang pangandika sang Narati ya
Yuang Sukmo mangat diluwih mugia tansah jangkung mulih kayuwanan ingsun paman Patih Haryo Sanggumi apa buyan ndadekake kaget ingat dipagnira paman adoh Sonawi cedhak manira raketake lungguhing paman Patih Haryo Sanggumi mara diagi matra kanthi prasaja ayo kongsi tiga sira paman Patih Haryo Sumbang kawon nuwun inggih nggih kados menapa to kagating manah ingkang paman kepatosan nampi timbalan saking Padukendra kawatosipun manah ingkang paman tanpa pepindhan nanging dupi sampun marak ngabyantara paduka nggih raos kratos kula menika sering njawit kaprabawan pangawas paduka kelu Gusti kula ingkang sinuwun kula ingkang paman namung saged ngaturaken tembung tadah wadrana ingkang bebasan pinurut pengabahan pinanduk wonten waras ingkang lumit putung binalang remuk sinawataken boten yen ta kula ingkang paman sawereng karsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun bekti kula katur nggih paman Patih sun tampa tiba sapadha-padha tumuli prayoga mulungguhira kawong nuwun inggih namung nggih napa badhe wonten dawuh ingkang wigatos menggaing pasewakan lan kula ingkang paman kepareng nderek midhanget yen tetela kados ngaten nggih anak Prabu Duryudana monggo tumunten paring dawuh kula ingkang paman ingkang sagah ngangkung-ngangkung jangga niringaken karma paman Patih mapan lebak kang wigati ingkang nedya sunandharaken ing pasewakan dimentrawaca penampanira paman maragagi maju sawetara Sunjarawani kawon nuwun inggih ngestuaken ingkang dawuh hatap para hat sari tumangga mring sang wija kadya Dewaratiwa kakak sentias dahat kiraning karyanira antuk samyumyat rengganing Praboto Raneng kadhek kumelak pindha pangawining sang wija lunging kadung malengkung kadyuk ing Marutamandha ing
Monggo nggih. Tumangga paring dawuh ingkang maman ingkang sagah midhangetaken kanthi tetela. Paman Patiyo. Ndak suwun sira paman samene sawetara. Parikudu panjenenganing ingsun manembromo kang daya sumewa kawonok nuwun nulinggih ngestuaken ingkang dawuh. Lemban Bapak Sukalima Dahyang Drona katuran pambagi raja mugi kunjuk sandha pepadanipun Bapak Sukalima Dahyang Drona lemban sumala sumanti ndedhuk monyor Allah jogrek nok muninggih nggih paring rembagi paduka nggih anak Prabu Duryudana katring keng Bopeng Sukalima dak anggen kula nampi nggih nggih ndadosaken suka tumbiraning manah ingkang Bopeng Sukalima namung wangsul pangestawanipun ingkang Bapa katur nggih dawah sami-sami Kakang Narapati nganggo katuran puja Basuki Yai meskala pratanipun Kakang katampi tangan kekalih pambagi paduka mboten langkung taklimipun ingkang raka katur dalah sami-sami dipun skecaken sampun mboten kirang prayogi Yai Koko Prabu sasat kados kajugrukan mukir sari klebon segara madu inggih awit rawuhipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa Rayinta ngaturaken pasedan para prami mugi kunjuk sandha pepadanipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa Yai puja prembaginipun Yai Prabu Duryudana katur pun Kakang kula tampi tangan kula kalih kakalungaken wonten ing Rangaya kula petekaken mungging Pernaja rumangketen Wergaya mawana arah daging kang yuwana namung wangsul pangestawanipun keng Raka kemawon kunjuk handika Yai Prabu Gurupati napa kulinggih dawah sami-sami namung imanipun rawuh kemawon boten pariwara saderengipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa salah ya jagat ya dewa Bathara nggih Yai pun kakang nyuwun pangapunten napa sababe ngene tumekeng Ngastina mboten menehi kabar saderengipun niki pancen kula sengaja dasaripun raosipun kakang menika sampun boten wonten bentenipun pundi to ingkang winastan Ngastina lan pundi ingkang ing ngaran Mandura ibaratipun kadodene suruh lumah lan kuwi dinurusi jerupane nanging yen dene tunggal rasane niku pangreng kuwi pun kakang tumrap Yai Prabu Duryudana lan mali Yai tumekaning pun kakang menika nggih awit kejawi nampi dawuh timbalan saking paduka Yai Prabu Gurupati kedereng raos kangen kula lawan Yai Prabu Duryudana dene sampun sawetawis mboten sapecat gong catur netra Yai Ngastina ingkang ing rikalan mangkin nika kula sawang beda lan padatan beda lan saban-saban Pasewakan Bung Ngastina kathah ingkang sami lenggah ngadhep ngarsanipun
Kyai Prabu Duryudana ning raosipun mboten kraos tentrem ning rasanipun kok tinggrim lan maneka nurupi kahanan hawanipun dinten menika Ngastina kados dene Surya ingkang katameng hima Ngastina wonten apa Kyai Prabu Duryudana kaget risang kapirangu renang kinempet gampet Sang Ratnaning Bawana yak kita kang walang ati yak kita kang ngana senjat yak kita kang kudu bareng Koko Prabu pripun Yai dawuh leres ingkang dados dawuh pangandikanipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa swasana Datlaya boten tentrem ning kawis tinggal tintrim swasana ngadina kados dene Surya ingkang katameng hima surem sorotipun yektosipun boten nembe kemawon namung sampun wonten sacandra etanging kalenggan iki sesambating kawula kasih lampahipun para kawula kados dene gabah kang den interi poyang pepayingan Ngastina kenging yodining jagat ketaman pageblut mayang koenjing sakit sonten tubuh pining pecah kula sampun budidaya ngrawuhaken para pinter para sarjana sujaning budi ulama Yai Brahmana Resi ning menika sedaya boten saged nambah yodi Ngastina Koko Prabu inggih awit rawuhipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa kula nyuwun pamrayoga kula nyuwun kalidamar Koko Prabu Baladewa bawatala ya jagat ya dewa Bathara nuwun sewu ya sekedhik matur wonten ngarsanipun Yayi Prabu Duryudana ngrawuhipun kakang niku menawi kajak ngrembak tata kaprajan niku garapanipun kakang nadanipun kakang menika nate apa para kuasi Jaladara ning kula kinten Ngastina mboten kados wontenipun Brahmana kados dene Yang Mahatma Bisma Eyang Greba lan wonten Pendhita Durna menawi ngrembak perkawis uyodi Ngastina ingkang kenging pagebluk Nayangkara monggo tumeka paring dawuh dhateng Panampara Ngastina Plemban Sukalima dah Hyang Drona Koko Prabu Plemban mboten sisah kula wangsuli malih mawi cara menapa yen dalan-dalan pundi ingkang kedah kula lampahi yen cara-cara menapa ingkang kedah kula budidaya kagem nentremaken Ngastina supados luwih kados winyuni. Sumono somolanting daguduk monyor-monyor welah cuk. Cekrek nak pamon inggih ya. Nyuwun duka ingkang kathah saklebete Ngastina kenging ya dening jagat ingkang kados ngaten menika mboten kok ateges kula ingkang bapa kandelan niku mboten nggih. Sekedhik kathah kula nggih melu cawe-cawe
jumbuh lan kabisan kula cara kabrahmanan kula yakosipun sampun wonten dalan pepadang tumuju karahayoning negari ngastina ingkang kenging wiyadening jagat nggih ning jrehanging kula munjuk atur wonten ngasanipun anak Prabu Duryudana krana kula dipun dereng dipun donga kula dereng dipun perintah ngemuti andhap panggenan kula asor derajat kula nggih penemban iki sangat betika nyuwun dhateng Prabaning Kawasa nggih nggih Ngastina niki pinter waluya jati katenan jati satemah mulya mboten esuk mboten sore mboten awang mboten pedheng yen Ngastina peranganipun kadang paduka Sata Kurawa saged nggarwa putri Sragayama ingkang namipun Dewi Winanten nggih niku dalanipun nggih Jogja Pandhawa yuk kumula mengungsiring sapa Kurawa kambah kungkis katetet sang sopama bagene sang sopama bagene kaloma ayu
sedang Narendra yaksa lelaku kamal walengkang siang angisis metu Prabowo Dirjo Turbo nuwun amit pasang Kalimantabi dilebih ing tulak manu dumawa tawang tuan sinuwun kula ingkang sowan lepat tungging samudra pangat sami lan bekti kula katut Kisanak ora jeneng ingsun mitambu sira iku sapa Kisanak lono-lono nuwun inggih ngestakaken ingkang adhawuh sinuwun wingking saking negari Indragiri kula menika kekasetipun Kanjeng Sinuwun Prabu Jata Gimbal kula ingkang namipun Jata Yaksa inggih patih Indragiri menapa sababe kula ngantos ngabyantara dhateng Paduka Gusti kula ingkang sinunamung nderek perintah kinen bebantu dhateng Paduka Kisanak apa kang den ngerteni sesambanmu Sang Prabu Jata Gimbal ih sinuwun ngastina niki kenging ya dening jagat kenging pakebluk enjing sakit sonten dumugining pecah mongko jumbolan dawuhipun Kanjeng Sinuwun Prabu Jata Gimbal ngastina niki saged walaya jati Linggarwa putra Slagayama atmajanipun Sang Prabu Dewa Jununten ingkang namipun Dewi Wilanten monggo boten wurung menika mangke dados rebatan boten ngemungke ngastina ingkang kepengin Anggarwa putri Slagayama klebet para Pandhawa ingkang samangke negarinipun inggih kenging yadining jagat gandeng kula sampun mireng Pandhawa Kurawa niku mboten saged rukun wontenipun namung cecunggahan ngemuti sampun jinongking jagat wontenipun perang donya kaping 4 Bratayuda timbang niki mengki Dewi Wilanten kedhisikan para Pandhawa kula sagah dados tuanggana sinuwun ngecak Pandhawa ngiras pantes obrak-abrik supados mboten dados Bratayuda ugi dadya sarana supados Paduka saged nggarwa Dewi Wilanten mang merintah dhateng kula sagah nyempal baunipun Bratasena sagah mocok jangganipun Puntadewa lan sagah merjayani penengah Pandhawa lan Nakula Sedewa sinuwun saja montat lerek kinentep kumejot dening adi netra kosak ngundandit keret-keret kanang raja idetnya mengot cakra wadananira baranang yen sinarawat mrang segedeng beliau tahanane Yayi Prabu Duryudana wonten dawuh niku mengke rawuh rame wingking timbang arep kula priksa dhateng Yayi Prabu Duryudana
lekasipun Ngastina saged waluya jati kateman jati satemah mulya kedah dipun sarani peranganing Kurawa nggarwa putra Sadayana menawi pun Dewi pinanten. Lajeng menika wonten utusan saking Indragiri ingkang sedyanipun mbiyantu dhateng Yayi Prabu Duryudana ning mawi cara kedah budidaya pejahing para Pandhawa. Kula ngimutaken dhateng Yayi Prabu Duryudana menika kadang sanak mboten sisah mawi pejah pinejahan yen kinodrat panguwasaning jagat Yayi Prabu Duryudana saged nggarwa putri Sagayama tetep wonten dalanipun Koko Prabu nyutup ingkang kathah sajaipun Rai Pramaja dhateng Patih Indragiri ngiras pantos enteng yen iso sanggan kula boten dados brata dados paduka boten kenging kula ngotaken nyutup ingkang kathah Kanjeng Koko Prabu Dradiwa nggih dami lha tetel kados ngaten pedah napa pun kakang apal wonten negari Ngajina becik ketitik Allah katra sapa Candra Wahyu kamulyane bakasira pun kakang bali mandura iki. Lepat yun dengan samudra kakak sami wonten damel ing Pasewakan Ngastina ingkang sakawit tenteng dadi tintrim dados rongah inggih awit saking sowan kula umpami kula lepatipun pocok jangga kula kinarya Rabu ing negara Ngastina kula mboten badhe kasamaran namung nderek dawuh pisanak berantak kongkon mati nanging gue tak kongkon pinter buktekno kesagan mulai pengen berbantu Prabu Duryudana nok manuwun muling nggih eswaken tengah jauh inggih nek atus ngaten keparang oblong rumi lampah madal pasuwanen lumaku dhateng Sagayama jurung donga pasuki megledaw ing karya keparang nyuwun pamit kentang kok nintang Udara Sudama madal pasuwanan sinuwun. Suwun Kakang Narpati nderek tetantu lampahipun Patih Indragiri Patih Jatayaksa Yayi kok sagah dados sirah minangka pepayung sagah dados cagak tuwaipun negara Ngastina matur nuwun paman kula wonten dawuh ora ana sabda maneh bukan kang padha gantung sibling bakal kundur hangatapun nyuwun turbaning kawasa demen kasembadan kang sinedya
Panyuwun Paman. Jekaring pasewa kadayu nganggo cara bebanjaran sari. Nuwun puniki. Ngestuaken ingkang adawuh.